Putra Pandhawa tata Gadiwisaya Ngendriyaksa Sara Maruta Pawana Bana Margana Samirana lan Warayang Panca Bayu wisikan pagulingan lima Yayi Dimbaka ana dawuhmu apa Kakang Hamsa pancen bener Pandhawa dipageri pipit Yayi lire piye Kakang bareng aku wis mlebu marang negara Ngamarta biyuh pepak Sinaraja Ratu Ndwarawati sing jenenge Prabu Kresna lan Nalendra Mandura Prabu Baladewa ya ana kono. Kowe ladalah banjur katone piye yen Ratu Ndwarawati lan Ratu Mandura uga lenggah ana kono. Tak rewangi tembungku mlipir-mlipir arep nyilih wujuding Jamus Kalimasada ning bola bali ana satriya sing jenenge Werkudara. Mripate awas watone ngerti yen to aku lagi nglakoni sandi upaya. Ketitik Werkudara ngongkon aku supaya nyagakake prajurit kang wis sangkep gegamaning ayuda. Wah, lah banjur piye Kakang? Ya, ning sumpahing prajurit ora bakal mundur yen durung dadi gotongan ngono Kakang ya. Tongok kula wonten dawuh. Piye miturutmu? Prabu Hamsa bakal kasembadan apa ora? Nyekel ratu telu kanggo jangkepe ratu 100 negara ya kuwi Ratu Ngamarta, Prabu Puntadewa, Ratu Ndwarawati, Prabu Sri Bathara Kresna lan pungkasan Ratu Mandura Prabu Baladewa. Ingkang ngatos-ngatos lho sinuwun. Ratu tiga kala wau sami-sami sektine padha-padha digdayane. Ingkang atos-atos ya ora bakal mundur ing geguntur, ora bakal mendhok ing pamiluta. Yayi Dimbaka, piye Kakang Hamsa? Suraka palapa minangka tandha budaling prajurit mara Kakang. Tatanen barisanmu tak trajange wong Pandhawa. Prawadya samya samapta wasiyaga arsa anggelar bare manunggal sak juru-juru kumlebet kang bandera tambur selumpret gong beri munyo mangungkung prawadya bala palapa manunggal sigra mare
ana dongeng entik-entik si panunggul patenana panunggul apa dosane
dosa ngungkuli sasama aja dindak kualat lah iya bener kandhamu lali sumber kati Kasete Gustiku Prabu Hamsa Singaludra aranku. Setyaki ya Singa Mulanjaya. Sumingkira dudu kowe sing tak goleki. Setyaku arep ngrangket Ratu Ngamarta, Ratu Ndwarawati lan Ratu Mandura. Bosen urip kowe. Kelakon panjangkamu yen bisa nandingi kridane Setyaki ya Singa Mulanjaya. Wani karo aku, entek wedine kariwanine Babo arep ngopo? Parat. Legan golek momongan bubunuk golek pacangan merangi tatal ngrajiamu. Lena kaprayitnan lahir kelawan batin tebyah dadamu, railang nyawamu, kuroni yatangmu Setyaki. Sigra tancut gumergut ngembat watang ngalaboso mungso tangkep jaja
Hei. Hei, hei. Wah. Mundur. Sopo jenengmu? Antarja bali takon. Tumenggung Salokat Katut Barat. Maju ke para ngarsa. Edan gembilu dasmu. Hei, bas. Hot bentoske. Ha. Hot. Oh. Hos. Wah. Wah. Ngadekku sik. Ngadekku sik. Wat. Ha. Ha. Oh. Wah. Hey a oh. Waya. Hey a oh. Wayo. Hey oh. Oh. Hey a oh. Waya. Oh. Wet. Wah. keparat si murang tata wani tanding kelawan mami iki satriya nuwe jayeng palu gonsa yakti apa siratan ajrek sing ngalena praptan lampung katokno budinira sira mesti bakal lale satria ambyu barang mangarso. Hei. Barisan arga bentar gulungen genderamu bangka ana gegamanmu. Prabu Amsa kang bakal magut ana pupuh. Satriya mencorong tiadane ke meteor sapa Satriya Pringgondane Raden Gatotkaca. Ayo
Aja kakean guneman. Maju yen kepengin ilang nyawamu. Sumekean tinjung kirat kowe Gatotkaca. Oh. Ah. Hek. Ah. Wait. Wait. Ah. Ah. Big back. Ah. Wait. Ah. Oh. Wait. Ah. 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 Iki Hamsa. Iki menungsane Hamsa. Sing ngarep nuku jimat Jamus Kalimasada, raimu to. Ya to? Iki sapa? Lekno mripatmu jerengen gobokmu Nalendra Mandura Prabu Baladewa Kakrasana Karsana Kusuma Wali kita ya Wasi Jaladara. Ayo kowe kongkonane Ratu Giribajara Prabu Jarasandha. Ngono apa piye? Ngono apa piye? Rodok kono to. Ayo kowe arep nyekel aku. Kowe arep nyekel aku minggat. Ora gelem minggat yen durung bisa ngerangket ratu telu, Prabu Puntadewa, Prabu Kresna, ya Prabu Baladewa. Piye? Balenono piye? Ora gelem bali yen durung bisa ngerangket Prabu Puntadewa, Prabu Kresna karo Prabu Baladewa. Kowe ketoke gagah ning negaramu, ketekan ning tanah Jawa, ketemu karo biantenge tanah Jawa, kelakon sesuk ora iso kumpul karo bojomu kowe. Hei, ayo kurang aman betatnya orang sekti meguru wo. Ampi aku tuh rebutan jangan mati. 1000 bareng maju, 100 bareng ambrus, sahabat orang Prabu Baladewa. Anggepe apa? Ayo budiya kowe. Ayo.
Malik. Apa iki, Iki apa? Pusaka Mandura Kiai Nenggala. Wis pirang-pirang nyomo sing wis diuntapake karo pusaka iki kalebu kowe. Yo, pengen enak rasane tanduk. Mudiar. Mati to, mati cah Purwosari kok dijajal. Grebabah ana lemah Prabu Hamsa tanggap Jan Dimbaka linumpatan bali urip meneh. Sapa iki? Dimbaka adine Prabu Hamsa. Nyapa ora nrimakake patine kakangku Prabu Hamsa. Wo njaluk disusulne ning neraka jahanam kowe. Para piye Hamsa dipateni Kang Masmu Mandura urip meneh. Dimbaka dipateni urip meneh. Sing iso ngrampungke perkara iki ora ana liya kejaba mung adiku Njodipati jeneng sira Wrekudara. Tumandanga ya, Di. Wegah. Bantunen Kakang Mandura Prabu Baladewa. Wegah. Perang ewang-ewangan kowe cah cilik. Yen nganti ana bobol boroting perkara Koko Prabu Mandura kelangan utawa kentekan tenaga, kowe sing bakal kelangan Kakang. Jumangkao, kumrembyao. Aja nganti iki mengko Kakangmu Mandura kentekan tenaga. Ngono? Engko yen ana apa-apane, pun Kakang sing tanggung jawab. Yo. Iki sing jarene arepe ngedol Kalimasada marang Prabu Hamsa. Yo, pira regane Kalimasada tak bayare kenceng cangkeme. Campo. Musuhku kok mati, Edan Wrekudara sing mateni. Hei, Wrekudara, kowe biyen
iso perang iso dadi satria sekti gurumu ora ana liya kejaba Nata Mandura Prabu Baladewa. Lah kok bareng duweni kasekten kang linuwih, lah kok musuhe kakangmu mbok pateni. Kowe ngremehke ngentengke karo kakangmu Mandura Prabu Baladewa. Ngono apa piye? Wah! Karepmu piye? Karepmu piye? Aja mlayu. Musuhe kakangmu kok mbok pateni Hamsa Dimbaka mbok pateni karepmu piye? Kowe ngremehke, ngentengke karo kakangmu Nata Mandura Prabu Baladewa. Kowe biyen iso olah gada, sing ngajari gada sapa ora ana liya Nata Mandura Prabu Baladewa. Lah kok saiki ngentengne ngremehne musuhe kakangmu mbok pateni. Karepmu piye? Lho, kowe aja ngalih. Kowe aja ngalih. Kowe aja wirawiri, Kowe arep ngenteng arep njajal kasektene Nata Mandura Prabu Baladewa, gurumu ya kakangmu. Anggepe apa? Musuhe dipateni, sing bayar aku sing ngenyangi kono. Anggepe apa? Ngentengne karo wong gerang. Musuhe kakange dipateni ngentengne nyepelekne kowe nyepelekne Nalendra Mandura Prabu Baladewa jagate keberbeken karo kasektenku. Lah kok ning ngarepmu trima mbok sepelekke anggep apa wani apa piye? Piye wi cahe nesu piye wi karo wong gerang kok muni cahe piye wi? Innallaha ma'asabirin. Wong sabar dadi kekasih Gusti Koko Prabu ampun duka. Ayahanipun para Pandhawa niku taksih kathah gelar wujuding sesaji Raja Suya. Kang Rayi menika mbantu niate becik niate apik, badhe ewang-ewang paduka kok. Lah kok malah nesu ngamuk-ngamuk ora cetha. Kingko rabar lakone nek jenengan mbur nesu-nesu wae. Pripun? Arep ditutukne apa ora nesune? Ora ngono ya ngono ning ora usah ngono lho. Aku ora nesu to. Sopo to sing nesu? Meng nesu. Lho, karepmu piye? Lah ki lho nesu neh ki lho cahe. Ora. Ngopo to? Ora nesu wae rumangsaku. Mangsa. Ayo. Nesu. Mangsane. Werkudara, Baladewa, maju bareng ngene piye? Gendir pisan kowe. Adalah kedrawasan Sinuwun Hamsa lan Dimbaka gugur ana palagan. Wah, yen iki mengko aku ora matur marang Sinuwun Jarasandha malah dadi lan dukane. Yo bali dhisik ana Giri Bajra dadi atur Sinuwun Jarasandha. Lho. Mongko kantining tumuwu salami mung awas eling lukitaning alam ora nduga mana Yayi Hamsa lan Dimbaka tumeking pralaya Subala ora narimakake perkara iki. Aku bakal golek 1000 cara kanggo ngorak-arik para Pandhawa. Werkudara piye?
sanggane Pandhawa ora saya enteng ning malah sangsaya abot. Dina sakmengko ayo padha mbacutake laku minangka dadi dutane ngadil. Ngadili Hambek Nista Budi Candala sing disarirani dening Ratu Giribajra Prabu Jarasandha. Yo, ngestokake dawuh Jliteng Kresna kakangku. Arjuna kula wonten dawuh tinimbalan. Mampira klampi sireng ya Di. Panakawan dikanthi tumuju ning Praja Giribajra ngestokaken dawuh Dokaka Prabu. Milanghori
subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Selamat pagi Mas Garing dan Dik Bagong. Pagi le, Truk. Pagi Mas, bertemu lagi ana ing season 2 Patet Songo Goro-goro. Sujud syukur ngarsaning Gusti kula ngambali atur malih Mas Gareng. Bombong kaworan bunga mboten kados dalu sak mangke mila sampun sak trepipun lan sak wajibipun Petruk Mas Gareng Kang sarta Dik Bagong ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Ngono ya Tur. Heeh. Awake dhewe ora iso ngaturke apa-apa sing baku paring lelipur sak becik-becike Kang sarta ngucapake panuwun mergo awake dhewe wis pinaringan kapercayan. Heeh. Kula ambali ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan nuwun inggih punika kunjuk ingkang winengku kinurmatan Ibu Kepala Desa Ibu Umi, Pak Wokurgan, Pak Mujianto, Pak Wosambong, Bapak Sandi, ayo. Nah, mau Pak Camat uga kepareng rawuh melu nggayengke swasana ana ing Season limbukan inggih Kang sarta sumrambahing para keluarga besar sedaya ingkang lenggah wonten ing dusun Sambong kalian dusun Kurgan sumrambahing para warga desa Purwosari ngaturaken panuwun menawi wonten keceripun anggen kula atur panglipur diagung pangaksami. wong mangan wae ibarat nganggo kecer ya Dik Petruk nggih. masih dalam rangkaian adicara sedekah bumi. Kang sarta iki uga isih bernuansa Agustusan. Lah iya. Mula ora leren-leren anggonku mengutarakan tentang pentingnya kerukunan guyub rukun gotong royong antar para warga masyarakat. Aja nganti ana keos, aja nganti ana daredah munggahe panca bakah karena setitik wanci meneh iki uga ana pilihan serentak ya ya kuwi pilihan bupati, pilihan gubernur. Mula kekompakan antar warga masyarakat kudu tetep terjalin. Aja nganti beda-bedaning pilihan ndadekake pasulayan. Kuwi iki pesta demokrasi ben 5 tahun pisan. Kuwi wis lumrah terjadi. Lah yen seduluran kuwi selawase bedaning panemu ki 5 tahun sekali. Ning aja nganti nglunturke ing rasa silaturahmi, nglunturke ing rasa paseduluran. Iya ya, Dik Petruk nggih. Negarane arep giduh perkara apa wae, sing penting warga Desa Purwosari tetap bersatu, menjunjung tinggi persatuan dan kesatuan. Cocok Dik Petruk? Iki uga ana pamundhut sing urung diaturake. Ya iki tetembangan sing jumbuh karo swasana. Apa kuwi? Lancaran bersih desa. Kanggo salam pambuka ning season gara-gara. Dibawani dhisik pelok barang. Nuwun inggih punika tembangipun lancaran bersih desa. Monggo Mas Herulinanta. Liak-liak waton kecanda alon-alon waton kelakon. Bagus. Kang cacah ana 3 wis dikawuningani dening para Pandhawa. Dina sak mengko Harjuna Kakang Mas Werkudara dalasan Koko Prabu ing Dwarawati tinanggenah ngupadi syarat angka 3 ya kuwi tumbal Ratu Angkara Murka kang disarirani dening Ratu Giri Bajra. Mula dina sak mengko Kyai para punakawan tak kanthi tumuju aning Praja Giri Bajra kanggo srana njangkepi syarat sarana lumadining sesaji Raja Suyaya Kyai. Sumangga kula dherekaken, Gus. Dikra kang padha mengko
niat langening kalangjuan aglar pandamuncar tinon ler kekonang surem sorotetan padang kasor lan pajaring purnameng gegono dasare mangsa katika Werkudara lan Yayi Janaka mandhek luwih dhisik ya Di. Aku lan Siyadi saklorone wis tumekan aning tapel wates negara Giribajra. Ana ngarep iki ana wujuding gunung kang ingaranan Gunung Setyaka. Nanging ing kene sing tak rembug dudu perkara gununge nanging sawangen Yayi. Ana dhuwure gunung kae ana tambur-tambur kae jenenge tambur Kyai Gurnita. Apa tambur Kyai Gurnita kae mbebayani Jliteng Kresna kakangku? Mangkene ya Di. Sapa wae sing wani mlebu ana negara Giribajra waton wong kuwi saka njaban rangkah. Tambur kae bakale muni dhewe tanpa tinabuh. Wah, kok iso kaya mangkono larah-larahe kepiye? Biyen negara kene ratune jejuluke Prabu Briyudrata. Prabu Briyudrata kagungan garwa loro sing jenenge Retnadi dalah Retnadati. 10 taun anggone omah-omah nanging durung pinaringan putra, bingung bilung-lungan penggalihe Prabu Briyudrata. Wekasan mentar saka negara Giribajra saperlu teteki brata mapan ana ing tengahing alas. Saka wanter nggenya semedi tumedhak dewa saka kayangan Sidik pangudal-udal pukulun Bathara Narada. Maringi wujuding woh-wohan saka kahyangan kang den arani pelem pertangga jiwa. Karepe para Jawata, pelem mau kena kinarya sarana garwane Prabu Briyudrata bisa anggarbini. Saka senenge Prabu Briyudrata awit wis pinaringan pituduh tanpa pamit brabat bali ana negarane Giribajra. Sakwise tekan negarane Prabu Briyudrata wis dienteni karo bojone sakloron. Wis dienteni kelawan garwane ya kuwi Retnadi dalah Retnadati. Peleme nggur siji nanging bojone loro. Pelem loro disigar brak dadi loro. Siji diwenehke mbok tuwek, siji diwenehke mbok enom. Sakramunge kuwi ngenteni Nawa Candra Dasa Ari 9 wulan 10 dina. Sabanjure bayi mau lair saka guwa garbane garwa sakarone. Nanging wujute separo-separo kaya wujude pelem sing disigar mau. Ora sak lumrahing manungsa. Rumangsa lingsem utawa isin rasane Prabu Briyudrata ing ngatasé Ratu Gong Binetara duweni anak wae kok wujude separo-separo. Banjur bayi mau dibuang ana tengah alas. Bayi mau ditemu karo wewe wedok sing jenenge Nyai Jara. Bayi mau rinumpaka lawan Nyai Jara. Bayi separo-separo dikathuke plek dadi siji, dadi manungsa lumrah. Njur karo Nyai Jara bayi mau diparingi tetenger Jaka Slewah ya Sang Jarasandha. Wiwit cilik Jarasandha ora tau srawung karo manungsa. Ning srawunge karo bangsaning Satuwana, Sima, Banteng, Srenggala lan sak panunggalane. Mula ora mokal patrape Jarasandha kae wengis merga wiwit cilik srawunge mung karo kewan. Nuju sawijining dina Jarasandha mau takon karo Nyai Jara, "Mbok, sak temene iki wong tuaku sapa?" Diwangsuli karo Nyai Jara, "Kowe kuwi anake Prabu Briyudrata, ratu saka negara Giribajra. Nanging kowe
dibuang ana alas kene. Krungu dedongengane Nyai Jara muntap si Jara Sanda nganti nglabrak tumuju ana ing negara Giri Bajra. Ketemu karo bapake Jara Sanda ora gelem nyembah, Jara Sanda ora gelem basa, malah bapake dipateni. Ora tekan semono, kulite bapake dibeset-beset, kulit dadekke tambur ya dadine tambur Kyai Gurnita kae. Mula yen ana pawongan sing liwat sak kiwa tengene kene tambur kae muni dhewe. Upama bisa tata jalma manungsa, Prabu Bryudrata kae kepengin sampurna nyawane. Amarga sukmane sing lambrang durung bisa bali marang mula-mulanira. Lah lajeng kados pundi srananipun supados Prabu Bryudrata saged kasampurnaaken suksmanipun. Janaka sanget boten nigakaken panandhangipun Prabu Bryudrata kala maudhuh Kaka Prabu. Yayi, tibanana jemparing, jeboleng tambur kae. Karben sampurna. Manjing kasuwargan jati sukmane Prabu Bryudrata. Kresna Raden Bima Raden Janaka banget panuwun kula pranyata paduka pepetinganing satriya awit saged nyentas panandhang kula babagan katentremaning bawana kula titip anak kula pun Jara Sanda dumateng Prabu Kresna sumangga anggenipun badhe murba kang sarta masesa. Sampun sampurna suksmanipun Prabu Bryudrata Kaka Prabu. Iya Dimas. Ayo enggal nutuke laku. Sadurunge mbacut, Siyadi sakloron tak kantian namur laku dadi brahmana. Amarga sakwengis-wengise Jara Sanda isih ana becike ya kuwi ngajeni marang sipating brahmana. Pun Kakang bakal salin tetenger ya kuwi peparab Begawan Kesawa. Aku go salin jeneng peparab Begawan Jayalaga. Kula peparab Begawan Kumbang ali-ali. Bagus. Ayo enggal lon-lonan lumaku Dimas. Punapa mirah ingsun prihatin was pokong micil tuhun dahat tanpa karya sangkang rinamakan Gusti. Oh edan-edanan
daleweran keringetmu, krenggosan napasmu. Dogok mlayu-mlayu gawe kaget ana apa? Unjuk uninga sinuwun. Sajroning perang gegempuran Prabu Hamsa dalah Prabu Dimbaka dipun pejahi kalian Ratu Mandura Prabu Baladewa lan panenggak Pandhawa pun werku dara iblis lanat. Wes malane ngerat leketeking jagat gelag-geling bumi panus maning jajelanat sukertaning bawana. Kekuatan satriya tanah Jawa ora kena sinangga gampang. Kamangka mau bengi Jara Sandha ngimpi kang kurang prayoga. Tinemune jebul Hamsa lan Dimbaka sing tak anggep tangan kiwa tengenku. Wis pepes. Hamsa Dimbaka sing tak anggep tangan kiwa tengenku wis pepes. Dongok. Kula wonten dawuh, goleka juru nujum utawa Brahmana. Juru nujum Brahmana sak giri Bajra klumpuke gawa ngarepku sendika. Pandhita Akarya wangsit pindha kumbang ajab ing tawang. Iki ana Brahmana cacah 3 maragagi tepungna. Sapa peparape Brahmana katelune? Sudi amastani Sang Prabu. Peparapku Begawan Kesawa. Aku Begawan Jayalaga. Kula Begawan Kumbang Ali-ali. Mapan kebeneran. Sang Wiku Jara Sandha bubar wae ngimpi mbok menawa kraton Giri Bajra kene ketaman banjir bandang. Banjir bandang iki anjalari wit paringin sakembaran rungkat saka oyate. Kira-kira pasupenanku iki mengku surasa sing kepiye mara gage jlentrehna tanpa rasa rikuh lan pekiwuh. Sumurupa Sang Prabu. Banjir bandang mengku werdi bebaya waringin sakembaran kang ambruk mratelakake adeking Nalendra. Mila Sang Prabu, mumpung durung kedlarung monggo kula kanthi manembah manungku puja mring purbaning Kang Kawasa nyuwun sewu. Paduka Sang Prabu ingkang badhe ngadani wujudipun sesaji kala ludra nyembelih ratu cacah 100 negara kula aturi murungaken. Awit sedaya kala wau boten badhe kasembadan nanging malah ngelak mangsa mbujung wanci rebaing kawibawan paduka dados Nalendra setan. Kowe arep jlentrehke pangimpenku monggo ning aja pisan-pisan nyinggol babakan sesaji kala ludra merga kuwi kapitayanku. Tresmak bathok mata mlorok ora ndedelok. Jebul yen mungu gemi kapitayanmu babar pisan ora nglandhepke kawaskitanmu. He Jara Sandha. Sejatine aku dudu Brahmana. Aku Ratu Ndwarawati Prabu Kresna pamonge Pandhawa. Dene ngguriku iki panenggak Pandhawa Werkudara lan panengah Pandhawa Si Arjuna. Ayo arep ngopo kowe? Hedian! Hedian! Bojleng iblis laknat padha jek-jekan. Iwak kecemplung wuwu tangeh bisane mlayu. Ayo royoken Jara Sandha.
ora watak satriya tanah Jawa main keroyokan. Pilihan siji ngantarane wong telu iki sing gedhe dhuwur kon ngadepi aku Werkudara. Kowe sing dipilih Yai, metu tak blengkat nyawane. Banjur menang kok kalah? Kalah. Sekti era mok dak. Kowe kepengin ngerti pengapesane Jara Sandha? Iya. Kamangka aku pun kakang mau wit ngarep wis cerita to. Jara Sandha ki dumadi saka apa? Pelem pertangga jiwa. Wujude pelem pertangga jiwa separo. Nah, sawangan kae Jara Sandha. Sandangan sing pating gedubel kae kanggo nutupi pengapesane si Jara Sandha. Piye carane reka dayane si Werkudara mateni wong sing separo-separo iki? Ayuh Baskara titi mangsa dupi emut mring pengapesane Sang Jara Sandha risang Werkudara ngetok karosan kang pungkasan giyo kadengkek bangkekane Sang Jara Sandha dadi lan patine sirna Sang Angkara Murka jiwa manjing
Kakang sayakti Kakang masmo akhirnya jiwa mandir Sino karata mreta tamtu tamtune utama titi Sagugure Jarasandha ana nom-noman sing sumusul nyedhaki kunarpane Jarasandha. Kowe sapa Kisanak? Kula putranipun Prabu Jarasandha nami kula pun Jayatsena sinuwun. Kowe apa mbelani patine wong tuamu? Babar pisan boten. Kados sampun sakterpipun Kanjeng Rama Prabu Jarasandha nampi karma ingkang kados mekaten. Sayektosipun boten kirang-kirang anggen kula suka pemut nanging Kanjeng Rama boten dhahar atur kula. Syukur kalamun kowe ngerti marang kaluputaning sudarmamu. Giri Bajra kene dadekno kamuktenmu. Giri Bajra kene wiwitana nandur bebuden kang rahayu. Ngestoaken dawuh sinuwun Luwarana ratu 97 negara. Sadurunging pakunjaran sandangana sandangan sing becik krana bakal sun kanthi marang praja negara Ngamarta. Ngadani upacara syukur sesaji Raja Suya nok-noknon dateng sendika. Dara, piye? Ayo enggal bali ana praja ya, Di, lewat tepining lepen tempuran kang bening banyune. Ngestokke dawuh Kresna kakangku. Tumaleng sijing cengkolen jagoane kula rame amalungi martandane mancine bos gagak endang bintang panjerina mencara kerang ajab rekrojen ayo tumandang makayo tumaleng sijing cengkolen jagoane kuro rame amalungi martandane mancine bos gagak endang bintang panjerina mencara kerang ajab ekrojen ayo tumandang makayo Nyata laruta saking kutha Sakuragala yen atana mutusa sang Sri Putu Prabu, aku eyangmu Prabu Matsapati kang makili Nalendra 100 negara kanthi lila legawa, kang sarta gambiraning manah wis nedya nyembadani undangan anggone para Pandhawa ngadani upacara syukur sesaji Raja Suya. Puneyang uga mangkono Putu Prabu, puneyang ing Talkanda makili para Brahmana 7 wis sawega ngidung suci mantra rahayu. Tandha tarima kasih mring purbaning Gusti Kang Mahanasa. Ayo mara gage enggal diwiwiti adicara sesaji Raja Suya iki ya, Ngger. Purwa Madya Wasana. Upacara sesaji Raja Suya sampun kaleksanan pramila saking menika dulur. Pandhawa dipun sekseni sesarengan nggih. Sampun kasempatan ngadani sesaji Raja Suya kanthi wontenipun sesaji Raja Suya. Prabu Puntadewa pinaringan gelar Ratu Samrat dene Prabu Kresna pinaringan gelar Pamong Agung Geger Jawi.
Dipun tepangaken kula Ratu Cedi Prabu Supala. Kula mboten sarujuk wontenipun sesaji Raja Suya menika. Prabu Puntadewa diparingi gelar Ratu Samrat utawi Ratu Agung. Sing agung niku napane. Ratu klemar-klemer kaya laler. Apa maneh Prabu Kresna dinobatake dadi Pamong Agung. Wah, saya gembelo ndase wong Dwarawati kuwi. Kresna kok Pamong Agung, wong mantan maling mantan gento dikira Supala ora ngerti sejarahe wong Dwarawati biyen. Begal rampok kecu titir kidul Narayana, titir lor malinge ya Narayana. Kaya ngono kok Pamong Agung, yen aku kon ngajeni Kresna Supala kabotan, ning yen kon ngidak-idak ndase Ratu Dwarawati, tak parai carane. Eling-eling Prabu Kresna titise Sang Hyang Wisnu ora rengu ning malah gumuyu sajroning kalbu. Mireng sumbaring risang Supala. Seming lati Ratu Dwarawati mahanani murup punang jojo. Ndadak sakala Kyai Cakra Baskara ingkang mubeng seser dasare sak klopo gedene. Medal saking telenging jojo sigra lumayang ngener marang janggane Sang Supala. Amung sak gebyaring tatit Punang Cakra wis mungkasi gesangi Sang Supala. Katingal tugel tel sirah gumlundung haring drambah. Prabu Matsapati kang wayah nyuwun pangapunten menawi damel gugup garagapan ingkang sami lenggah. Ora dadi pangapa Kresna. Aku wis ngerti sejarahe Supala. Pancen kodrate kudu mati ana tanganmu. Sing luwih wigati, sesaji Raja Suya wis bisa kasembadan kagelar kaki. Ah inggih. Semar inggih tumut nyekseni. Sing becik dadi patuladan kang ala kagilesa anut lakuning jaman lelakon sak ratri kenging kinarya kaca benggala sak bejo bejane jalma manungsa ya kuwi menungsa sing sabar lan narima sarta tansah ngegungaken ing raos syukur ndara Astabrata. Sandina